pelayanan pagi ke rumah Mbah Sofyan, bawakan obat B3K mana dari komunitas Satu Hati. Pagi ini didampingi sama ibu, beliau istrinya Pak Sofyan. Pripun Mbah perkembangannya lukane? Bonsai. Dagingnya Arep nutup. Oh, arep nutup. Arep paras kali kulite. Nggih. Pripun awake pun saged dijenggeleke? Dereng saged. Sarap-sarap tangan sing mulai ketok iso gerak sing napa? Tangan? Oke, tangan kanan sudah mulai bisa. Tangan kiri? Tangan kiri. Coba saya mau lihat. Nggih. Pelan-pelan mawon. Oh, pun mulai saged gerak munggah nggih? Alhamdulillah. Nah, niki. Jari-jarine mangke nak longgar to Bu, kukune diketoki. Turine muni sakit ku. Oh, sakit di candak tangane sakit. Mboten. Oh, gringgingan. Diketak terus ngoten gringgingan ngoten. Nggih. Oh. Pripun iki Mbah miturut jenengan perkembangane luwih sae napa kurang cepet saene? Pun sae nggih. Bu niki nak saged sing lor tutupe diunggahno. Mriko. Heeh. Nak ujug-ujug bapake nganu apa? Napa guling? Guling. Tapi niki mboten saged digerakke nggih Mbah si kakike. Saged, cobi. Kakike yang kiri dan kanan coba digerakke. Oke, wis mulai. Pun saged digerakke? Krasa tekan dhuwur? Krasa? Oh, berarti ki sae Mbah sarape jenengan sarap tulang ekore berarti mboten putus. Cuma mengko nak lukane wis nutup, jenengan wajib fisioterapi. Fisioterapi ning omah dhewe wae. Mengko fisioterapi iku mau nak kanggone kula nggih. Niku mangke jenengan nglatih lagi apa sing jenengan lakoni nduk riyin. Oh, saumpami nak arep gerak kakike iku kudune pelemasane piye. Terus nak tangan pelemasane piye. Nggih, mangke tutoriale ning TikTok wonten, ning YouTube. Mangke dilatih alon-alon. Niki kula mirsani cobi kanan. Nah, kiri. Lah niki sae niki. Insyaallah jenengan saged pangapunten saged jenggelek malih. Pangapunten saged mlampah malih. Soale saraf tulang belakangnya jenengan mboten putus. Nggih, biasane pangapunten nak sarape putus niku kakike niku digerakke mboten saged. Kiri, kanan niki digerakke mboten saged. Lah niki saged. Jenengan kan tesih wedi. Perkara luka dikubituse urung nutup. Mangke nak ampun nutup, mangke mulai fisioterapi nggih. Mangke fisioterapi teng rumah sakit, mangke juga diteruske ning omah. Mangke nak saged nyuwun rujukan fisioterapi ning gone napa niku rumah sakit umum mawon. Nggih, sing cerak. Mangke kula daftarke teng Vaskes pertamane pundi Bu? Puskesmas Rendeng. Apa Puskesmas Ngembal? Puskesmas Ngembal. Mangke kula tak koordinasi terkait fisioterapi menggunakan fasilitas BPJS Kesehatan APBD. Nggih. Pokoke jenengan semangat. Niki nggih kula nganterin obat iki nggih semangat, nggih. Semangat kangge Ibu. Semangat kangge Bapak. Terima kasih komunitas Satu Hati amanahnya. Terima kasih untuk pemerintah Kabupaten Kudus untuk support bednya, matrasnya dan semuanya. Salam semangat, salam sehat.